Sugeng Enjing, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berjumpa lagi di konten Bali. Nah, ini aku sedang ke pasar, pemirsa. Ini area parkiran nih, cara mono gue tempat parkir rombong para bakul gitu. Panggone kulaan. Gimana basis tak telepon jam 5. Assalamualaikum Bu, Mbak Mak Jah pun beriku. Lho, lagi nang kene wis ndang tak kadanane tak kone darono. Ono pemirsa, mari kan apa ya pemirsa? Les langsung janjian. Pokoknya bar sholat subuh Mbak langsung OTW. Lah aku bar subuh gledak langsung kondo indah. Nduk, mboke tak apa ya janjian belanja mbek Mak Jah ya. Ya Mbak, bar kuwi kok terus genten ngetero aku belanja dienggo acara buber. Kok sore kan insyaallah ngene Mbak Indah kan apa yang mengadakan buber ngono lho pemirsa. Jadi ya wis aku tak apa melok sisan nggawa kuning kinara tak gendonge aku ngono. Ngesakno mbok jek bengi engko turune apa tak aku lho maksudnya digugah paksa ki ngesakno jek isuk ngono. Wes gak apa-apa, engko tak budal 6:30 tapi terno. Iya engko tak terno aku mbek ngingeti Mak Jah pemirsa. Kuwi nek to. Wis kudu sapa. Kondisine ngene. Parkirane wis full. Aku ndep pipis nang kene ya. Kemarin nek sing tekok ndongsong ya apa ndongsong ya. Lungguh ning gone pojokan aku jeneng dongsong. Kita tunggu Mak Jah dulu ya pemirsa. Melihat lalu lalang beraktivitas kegiatan pasar di pagi hari. Alhamdulillah wis ketemu karo Mak Jah iki. Numpak apa? Numpak motor lek kuwi montore ning kono. Larise parkir. Ayo. Langsung kita menuju ke pasar. Pokoknya seneng aku ngerti dak ning pasar kono. Iya lah. Timun wortel pul. Yes, pasar sih pemirsa. Loh, kondisine pasar nek pagi hari. Piye, Mak? Ayo ah. Iya. Sik nyabrang lo motor lo. Motor lo, Mak. Ayo. Sik sabar. Sik pasar. Sik lo, Mak, sik ame. Iya. Oh, kilo. Pilah, Mak. Oh, timun. Halo, Bu halo. Lurus tengah. Iso, Munjayang piye? Lurus tengah kok aku. Berengina. Oke, ini. Munjak waktu tengah aja. Iya, pemirsa. Seneng toh nek ning pasar. Sing apa kangen suasana pasar loh kita. Apa ya? Harga timun lah kayak naik daun. Wah, 20.000 to, Mek. Makren dina. Kok bilang luwes. 20.000 to, Mas. Luas piro? Enak, Mbak. Iya. Oke, ayo sayangku. Iki ditotok pemirsa. Jadi iki suasanane pasar nggih. Ngene iki. Sing kangen suasana pasar. Emak cikalan popo jolali lho. Oh, kok butuh. Yo. Beraneka bakul ada di sini. Yang sewu ame. Monggo. Wes ta. Enter guys. Ini mau motornya enggak sebelah ndi, Beb? Ning pasare nyeluke ya padha buat ngono. Piro mak sesuke, Beb? Sama saya celuk Beb loh, Mak. Ya. Beb. Masa ya, aku makan belajar ya. Saya
cek nata belanja. Oh alah, jejer karo montore yang bed. Yang mak totone. Oh ditoto, guys. Loh, tenan ya Mas. Loh. Mas parkire nganu, Mak. Ngene, Mak. Enak wis ya. Alah. Bapak kok gimana? Lah yo ngene iki aku balik rene neh Mak kengko ning pasar neh aku. Lah ngetero endah, Ji. Kemana? Sampeyan kok mulai dhewe wani ya? Wani. Mandan. Tengah wani yo Mas. Wani ya. Aku tak tinggal rono. Mulai alih mbek panggang kono. Ale mbek panggang, ambek bloke apa Mang Mak Brambang Bawang. Kris, kok Ngene kancane sampean. Oke, ayo. rasane. Dinten nih. Sing pundi doroko pripun jare? Nggih, tapi Mbak. Nggih. Anu bensin aja bancaan. Nggih. Bensin berarti wis malam selawe. Nggih. Malam selangkung bensin. Kira gak apa ya? Nambahi. Iya. Mawon pun dadel ten ya. Nggih. Kalian niku kepadangmu sing gede. Kecap. Wah, sing asal hadiah piring malah jos. Mboten niku nggih anu. Oh, nggih ngilangan. Nggih napa kula nggih lapis. Kula seneng sing niki. Oh, seneng kuwi, nggih. Kurang sregi, Mbak. Aku seneng bangu iki piye, Mbak. Dene senenge nggih sango, Mbak. Nggih seneng kuwi. Nggih. Mana Nggih. Pun. Eling-eling Wis, lho Abang. Wis sampe buke niku. Sik, neh. Eling-eling neh. Jirene sampean sing dienggo selamat menikmati apa Ndak kok? enak ning kene kok ning tengah ae, iki enak. Oh. Nggih, pun. Nggih, sampun. Nggih. 40. Oke, siap. Memilih Brambang. Tidak lupa kita membelikan untuk Doro kesayangan Intan. Dipilih. Mak, jahe kencur, kaos. Brambang. Saiki Brambang regane lagi meroket, naik daun. Nggih, Pak, nggih. Oh, angge naik daun tenan iki. Apa jenenge? Nggih, Brambang bawang. Wis yang penting barangnya wonten, Pak. Barangnya wonten wis alhamdulillah. Milih bawang. Sacet. Oke, Mak Jan. Tambahane seprapat dah tidak. Iya. Oke, matur sembah nuwun Pak. Oke. Terima kasih. Nah, pemirsa itu Bu Ni alias apa jenenge Mak Ni yang jualan sego pecel biasanya. Hari ini kalau puasa beralih profesi menjadi bakul cau. Dia semua dia. Cuma petuan Mbak Weni barang pemirsa. Setengah kilo. Melok Mak, melok. Udah. Ketemu Mbak Weni bakul kui, Ayo. sayuran mateng, perapatan. Malah biasanya jarine isuk Mak, isuk. Wis dicatet wis bar. Ya. Semangat Bu Ni, semangat. Kumpul waris dagangane. Oh. Bakul cau. Alhamdulillah pemirsa, guys padha ditata blonjonane iki karek golek klopo. Tok. Klopo mbek apa Mak? Kurange? Ora usah diparutno ya Mak ya. Usah sesuk kudu parutan. Oh iya Mak jan diparutan dhewe lali aku. Ayo guys. Karek golek klopo. Ayo Mak. Ya, ayo. Nah, pemirsa, demikian nggih blonjo ning pasar hari ini bersama Mak Jah. Jadi ini Mak Jah pulang ning Kendilan membawa belanja. Aku tak balik ning gone Kinara, kengko sedelongkas ngeter mboke Kinara blonjo ning pasar. Nanti kita bertemu lagi ya Mak ya di acara sore. Sampean hati-hati. Mak, Mak, nek nau pidut gelem mbok jak, Mak. Engko pidut jak. Dekne kan pengen ager-ager Mak. Engko nek ditampa dekne dhewe kan ya atine seneng to, Mak.
tak mampir ning gone anu, bakul ager-ager. Yes. Biasane lho pemirsa, aku ki menek ning kene goncek ning kene aku. Terus sikilku metangkring ning kono ya Mak Jah ya. Nggih pun pemirsa. Iya, Mak. Samine dinamet. Iki mah aku ketemu karo Mbak Win iki kancaku mbiyen. Anake kan padha-padha ning sekolah SLB tapi ning Muhammadiyah. Kan Yang meninggal apa gitu? sing meninggal Pak Tarom. Kuwi Pak Tarom yo kanca-kancane awake dhewe yo, anake yo berkebutuhan khusus padha karo Intan ngono kuwi lho, Mak. Aku malah gak roh nek aku terus mesti Khotimah. Wes ya Mak, hati-hati ya Mak ya, kok bertemu lagi ya Mak ya. Oke, Mak Jah. Iya. Terus makasih ya aku langsung ya. Iki kok nek pamane sadem kan nek nggo sesuk kena dikok ning kulkas ya Mak ya. Ya wis. Oke Mak. Dadah Mak Jah. Yo. Loh, wis adus, guys. Sithik-sithik, guys. Tara. Engko mbek pidut. Minggu buka. Iyalah, engko beracara buka bersama, kok langsung pulang. Bar iki Ibu apa nganu jenduk apa ngeter Mbak Indah ning pasar blonjo jare. Iya, engko numpak iki. Derek ayo mbek sawah. Iya. Dek Inara urung tangi, Nduk. Gong. Tapi wis bar mandi. Oh, ayo sitanya. Loh, Mama wis datang. Ayo. Loh, rene tak ceritani, iki Cik Isu udah Mama wis datang. Iya. Ini loh. Soale matang gua ape masak apa wis kok. Aku Oh. mau ijek turu kok. Oh iya, terus datang ngono. Nyoki diterima toh. Bilang apa? Asik. Makasih, nanti pidut 1, Intan 1 ya. Kuwi padha-padha sekilone. Ning gone toko buah. Oh, Ning gone Laskar. Laskar. Oke. Sugeng enjang Mak Pa. Ada jenengan tek winjing Mak Pa. Lah oke. Jadi masak-masak kok kita Oke. ngumpul dadi ya tak sik. Dan Mbak Indah nggih dereng teng peken. Niku kula keng peken kalih Mak Jah. Tinggi acara benjing, kula kan benjing rencana badhe bancaan. Nggih. Terus niku ketemu Mak Jah bakda subuh wau. Pun blonjo terus Mak Jah wangsul. Lah kula mlebet niki wau langsung ngene. Ayo Bu, ayo tak jak nyoteng Mak Pa. Intan. Terus berarti sayang aku kok. Iya, Nak. Bar mandi. Walah. Mak apa mandi kamar mandi, Mak? Sawah. Oh, Salwa mau ikut, Dok. Mau ikut ke pasar. Sawah. Intan saya kok. Wah, kalau dibeli ya, Mak. Mak Pa. Terus, Mak. Nggih. Ngene, Mang Mak Pa datang aku jek tidur, Bu, ngoten. Oh, anu subuh jam pinten nggih? Jam 3 Mak kula gugah sahur. Wong ndek dalu ditumbaske sate to Mak Pa. Terus bakdo sahur. Terus kula kan ngantos Pecel ya, subuh. Mak Pa. Iya nasi pecel, Mak Pa. Sahur pakai nasi pecel. Oh nggih Mak Pa. Nasi pecel. Nasi pecel Mak Pa sahur pakai nasi pecel. Anget-anget jos ta. Ibu Tan di rumah itu sebenarnya punya sambal pecel. Nek Intan pengen ya tak jerno nganggo banyu anget. Nek pengen pakai Aku pengen pecel. sambal tahu pokoknya, Mah. Waduh, Mak pun request sambal tahu iki Mak Pa. Lah pecele piye? Si sombenai aku biur. Gaya pemirsa. Biur. Enek wong bliur pemirsa. Iki lho, muka-mukake wong bliur kaya ngene iki lho pemirsa. Lo mukanya wis biur iki koyo iki. Piye muka wong bliur piye? Ngene iki wis biur. Pecel ae biur aku wis anu. Gak boleh ngomong. Wong pecel itu sangat enak sekali. Ya digang to, Nduk, digang. Oh. Gang-gang gak apa-apa. Oke, Tan. Terus Lho urung piye-piye kok wis cus lho piye. Susah lho Bu. Cus iki lho sing gak nguati. Intene. Nah, pemirsa, iki menunggu Mbak Indah belanja ning pasar. Aku karo Intan iki nunggu niki Nara sing cek bubuk iki pemirsa. Cek bubuk. Pakai bubuk iki mang. Digendong kan rondok rewel. Apa jenenge? Renjak ngono lho mumbul ngantuk. Wis nduk mie isih aku ngono. Wis ibu tak ning kene mbek Intan awak menang belanja ning pasar aku ngono. Ketokno nduk Tan.
Jadi isuk mang bar blonjo karo Makja, terus pindah ning ngene pasar induk Cepu. Bar pasar induk Cepu saiki pindah ning ngene pasar. Kok melekno lho. Pasar pindah menang. Delok kan letan kita tang. Tak tak cus ya. Demikian ya pemirsa mripate ngantuk. Kecane ono gawe Makja nek iso ngebarno. Enggak. Mau untuk 16 itu. Iso. Mripate wek ngantuk. Mari jadian lu bar subuh langsung Kak. Iya bar salat. Intan itu ngeplong, Dok. Bar nduk tolong patene sik dadi iki mau bar salat subuh, bar sahur bareng Intan, salat subuh langsung neng pasar ngenteni Makja. Makja ki mah lucu nduk dah. Ning ngomelek sum, Mak biasanya sampean karo aku lak dikek sampean ya Makja. Arek iso malah dhisik aku. Anu Mbak, aku mau golek info kena apa sampean iki gawe entuk berkat ngono lah ya. Digolek info, Nduk. Info digoleki. Terus digoleki akhirnya ketemu langsung. Ceritane ngene, kan sampean kan berbuka bareng ning gone Mak Damis. Lah sing bancaan kuwi ngeterno bancane sampean karo gone ibu, karo gone Bunda Dewi. Tapi ora enek. Akhirnya berkate kuwi digawa muleh. Digawa muleh terus iwake dijupuki dicemplungno ning gone jangan ya toh. Lah karo lek sum kan sing sebagai juru masak digoleki berkate. Lho Mbak Yun karo buke karo Mbak Dewi kan urung tok berkat. Lah berkate ndi? Berkate anu tak lebokno ning janganku ngono karo sing duwe ewah kuwi mang sing dewa bancaan. Tak tuwakokno Mbak kronologine piye sampean nek iso entuk berkat. Walah mak ngono sebut takokno barang wis rapopo aku ki ngono. Tapi aku sayang Mbak wis ngerti info kena apa sampean iki gak entuk berkat. Dadi berkate kuwi aku ki dikira gak muleh lho nduk menawa. Dadi berkate dicangking digo muleh ya nggonku nggone Bunda Dewi karo nggone Mbah Yi. Digo muleh neh iwake dijupuki dicemplungno ning jangan. Walah mak memang pekarane kuwi ta. Sing penting kan aku wis anu Mbak wis cetha beritane kenapa sampean gak entuk berkat ngono. Iya apa-apa aku. Genten saiki karo apa ngono Dik. Oh, Mak ya ono ndang mek entuk 16 menit wis pripun Mak. Mripates ngomong mantap sing kae Intan karo Mak Tin ning kono. Wis ben. Nggih pun nggih pemirsa, kula tak pamit riyen nggih wis entuk 16 17 18. Wis 18 entah ya Nduk ya. Ora apa-apa karekmu. Cekak. Wis gimana judule isuk-isuk neng pasar beras karo Makja. Golek blonjo dinggo bancaan sesuk. Nggih. Donga-donga yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh-salehah. Terus saat ini yang sakit semoga diangkat penyakitnya, diberikan kesembuhan ya. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat ya pemirsa. Semangat. Alhamdulillah. Asem-asem ngangge kuah niku suwedep Mak Pa. Mengke dipretelke godhong dondonge Mak Damis. Ayamnya anu pemirsa ayam pitik Jawa. Mak Tin mbok tunggoni ya, Nduk. Sampai berdua Mak Pa karo Mak Tin.
Tan, cus sek dulu Tan. Cus.